Kata kondang pengrawit sing siji iki mijel konde songga si an suwito laras as mane dangdut jai pongat klasik uga kato regane ora larang dulur dulur 2000 sedina sewengi yen butuh dana gapo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa tawassalu ala wa asyhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluh. La haula wala quwata illa billahi alaihi ngadin wa yumajilu minasamai ma'ana mabatu lumintuning budi asta wawit saking keparingipun Gusti Allah ingkang Maha Agung ing mriki nuwaken daya pangaribawa ingkang tumanduk dumateng para kawulanipun mliginipun dumateng kadang kula Dimas Panija dalasan gotrah keluarga mugi-mugi anggenipun hamengku karsa purwa Madya wasana kasembadan lulus raharja ingkang sinetya hayu hayu rahayu ingkang tinemu. Monggo sareng-sareng kula dherekaken ngaturaken sembah syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwas. Dene kula panjenengan ing mriki saged pinanggih mangempal nyawiji wonten Bali Agung dalemipun Adimas Panija kanthi swasana seger kewarasan kalis ing rubido kalis ing samikolo. Selawat salam kunjuk dumateng junjungan kula panjenengan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun ingkang sampun paring pinten-pinten ajaran pitutdah ular-ular dumateng kula panjenengan. Syukur alhamdulillah dini kula panjenengan sampun kersa nglampahi sunahipun Rasulullah insyaallah binjang wonten yaumil kiamah ganjaranipun swarga Allahumma amin.
dumateng para kiai, para alim ulama ingkang tansah sesandingan kalian kitab suci ingkang pantes kula suwitani. Dumateng para pinisepuh, para sesepuh, para pepundhen sepuh ingkang sampun lebda ing kawruh, tuas ing pamawas ingkang dahat kabundi-bundi. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang winantu suka basuki. Dumateng para priyayi pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang dados pandam pandoming para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Sampun ngantos kirang ing pamengku cumantaka sanget kula jejer wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Mboten nami ngirangi raos hormat kula dumateng panjenengan. Awit ing mriki minangkani pamudhidipun kadang kula Adimas panija kinen matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Estining mana Adimas panija badhe kepareng paring dawuh piyambak nanging krana dukul raos bembeng lan bombonging penggalih lir pindah karoban samudra madu kajugrukan bukir sari awit rawuh panjenengan. Adimas panija mboten kuwawa paring dawuh kula ingkang kadhawuhan ngaturaken menapa ingkang dados perentuling manah. Dumateng sagung para rawuh rahimahumullah ingkang sepindah. Adimas panija ngaturaken pambagya panakrami dumateng rawuh panjenengan sedaya. Monggo katuran pinarak satata sinambi ngicipi dedaharan ingkang sampun sumadya. Boten kesupen ing mriki Adimas panija nyuwun duka ingkang kathah senajan to cumantaka ngrawuhaken panjenengan taksih gadah kekirangan-kekirangan utaminipun ing babakan panampi rawuh panjenengan babakan aruh suguh lungguh. Mbok bilih ingkang kula aturaken kala wau wonten salah setunggal ingkang rena tumrap penggalih panjenengan kula nyuwun lumuntring sing samudra pangaksami senajan to Adimas panija sampun pinten-pinten wulan anggenipun badhe kagungan kersa karantem nanging dumugining cacaan pawiwahan taksih wonten kekirangan kekiranganipun. Dumateng sagung para rawuh ingkang winantu ing suka basuki sengaja panjenengan karawuhaken wonten ing dalem mriki Adimas panija nyuwun doa saha pangestu dumateng hajat niatipun inggih menika ngundang manten. Mugi-mugi gesangipun pinanganten kekalih kalis ing rubeda kalis ing sambekala antut runtut pindo gesangipun mimi lan mintuna saged hangripta keluarga bahagia sejahtera saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Mbok bilih benjang sampun titi wangcinipun kagungan putra kakung menawa putri saged mijil dewasanipun dados priyayi ingkang soleh lan solehah ngabekti dumateng Rama ibunipun ngabekti dumateng nusa bangsa lan agaminipun. Dumateng sagung para rawuh ingkang winantu ing suka basuki boten kesupen Adimas panija dalasan gotrah keluarga ngaturaken agunging panuwun dumateng sumbangsih panjenengan ingkang awujud menapa kemawon upamipun bau suku igo pratikel brana beya mugi-mugi sumbangsih panjenengan sageta ngenteng-ngentengaken bot repoten Adimas panija lan amal sae panjenengan sinatet wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas Asih pikantuk piwales ingkang langkung agung.
dumateng Sagung Purarawuh sengaja ing dalu menika panjenengan kaaturan lelangen inggih menika langen beksa Wirama Tayub ingkang katindakaken dening Tri Perkawis para ibu waranggana pramugari lan para niyaga. Ambok bilih mangke anggen panjenengan rahapi pagelaran langen beksa Wirama Tayub wonten kirangipun kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami dumateng panjenengan sedaya. Saha ing mriki kula ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Kepala Desa Ngunggahan dalasan para perangkatipun minggahipun dumateng bapak-bapak pemimpin setingkat kecamatan Bandung ingkang sampun kersa paring idi pangestu wontenipun pagelaran ing dalu menika. Dumateng Sagung para rawuh ambok bilih mangke panjenengan sedaya langen beksa Wirama Tayub sampun paripurna ngesakaken kundur. Adimas Panijo ngaturaken sugeng tindak ngantos pinanggih ing sanes wekdal. Weling kula menawi panjenengan mangke kundur ingkang ngatos-ngatos wau dalu inggih wonten kedadosan koncane awake dhewe Adimas Sutrisno Gunung Gethuk Gambiran wau dalu nggih becek kalian kula dilalah kersane ngalah dugi griya sedo kabundhut dening Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi panjenenganipun anggenipun sowan wonten ngarsanipun Gusti Allah dipun tampi lan dipun ngapura dosa-dosanipun nggih Pak nggih. Mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu dipun paringana seger kuwarasan. Panjang umure pinter golek duit Allahumma amin ya robbal alamin. Dumateng Sagung para rawuh kula kinten cekap semanten anggen kula matur wonten ing ngarsa panjenengan ambok bilih anggen kula nata basa wonten klinta-klintunipun kula nyuwun lumuntring sih samudra pangaksami. Monggo kita sami sesanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu ingkang samya pinanggih. Krodane ngati ora bisa bedah kutaning pesti budidayane manungsa kalah karo sing maha kuwasa. Billahi taufik wal hidayah warida wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ngesakno swantara kemaripah utinami karo Tara Harjo dekel kang tinandur
Solai kok nyang sama ke sak solap kawani jati lan pantese tupil kok demen ake lemu pawani setengah tua ning ayu rupane itu batasan mi kaya wedang bubuk dadi tombongan tuh senajan lemu malah saya matu ora kaya limbu siap gang bayi leku nyawang nganti domblong tinga-tinga pancen yo satu lagi setengah tua lemu kinu kinu seprene gonku mantepi janji janji prasetya ngati kadung tresno mring sliramu duh ora eling dina lan wektu ing ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan jenung tansa ada aku samar yen sliramu ora kelingan wong ayu tak anti-anti coba cara semoyo wae aku tresno karo kowe aku ora bakal mundur, aku ora bakal melayu yen turun nyanding sliramu ukurane tresno dudu padha nangis lumiting asmara
janur gunung ramane dewe ukuran bunder binala ya mas aja saya bingung kembang mawar
tresnamu wis kadung bubar. Mula wong tresno ora kena nggo sembrono. Ora becik kanggene para wanita. Kembang rawe iku paribasané. Timbang rame luwe becik tak tinggal. Sing rasa pirang
enggak. Monggo panjenenganipun Bapak DPR Pak Marli. Monggo Mas Puguh menika pamundhutipun Mas Puguh. Yen kelingan segala da sumbanyar pancen matur ngrasa monggo kanca sami sami dahar segala dane sering dahar segala surat nyanyi rat monggo udan terus mendungi campur pedut aku ngiyup neng emper pasar ngunut mlebu pasar jarene tuku tahu tak enteni meh sedina ora metu tak leboni pasar wis katon sepi bakul-bakul dagangan dikukuti tak golei neng lore pasar sapi jebul pacarku digondol belantik sapi pacarku ilang neng jero pasar ngunut duwe pacar kok lunyu kok ya welut pacarku ilang neng jero pasar ngunut tak sayang-sayang jebule kok malah mrucut mbok menowo kuwi dudu jodohku aku kapok oleh pacar ayu pasar ngunut kang dadi seksi bisu pacarku ilang gara-gara tuku tahu witing kelapa
Sebrene